Upacara adat Tedak Siten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan sedaya sedherek ingkang kula tresnani, upacara Tedak Siten inggih menika upacara adat Jawa kagem bocah ingkang umur 7 utawi 250 gangsal dinten nalika nembe pisanan saged lampah. Upacara Tedak Siten ugi nggadhahi piranti lan barape inggih menika pengaron ingkang diisi kalian kembang setamar, kurungan, warna-warna barang ingkang dipun selehaken ing kurungan, duit logam ingkang dipun campur kalian kembang, tonggo tebu ajeng dipun lampahi kalian anak, jadah pitung warna lan bancakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Adicara ingkang sepisan inggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang dipun waos déning Endang Sri Huning. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adicara ingkang kapindho inggih menika bocah dituntun kalian ibu-ipun mlampah maju kalian idak jadah pitung warna ingkang dipun damel saking ketan. Jadah dipun atur saking warna ingkang padhang kanthi warna ingkang peteng. Punika pralambang bocah saged nglampahi tantangan ing sedherekipun.
dipunlebetaken ing kurungan. Ing kurungan wonten macem-macem benda. Kurungan nglambangaken donya. Dados dikarepke bocah kala wau mlebet donya lan ing jero uripipun saged kacukupan awit saking pakaryanipun ingkang sampun dipilih saking cilik. Adicara kaping gangsal inggih menika bapak kaliyan simbahipun bocah nyebar duit logam nggadhahi teges supados bocah ingkang sampun dewasa saged dados bocah ingkang dewasa. Adicara ingkang kaping 6 inggih menika bocah dipun adusi kanggo toya ingkang sampun dicampur kaliyan embang setan. Lan bocah dipun dandani kagem rasukan ingkang resik lan apik. Sakwise punika atur puji syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kekuatan lan keselamatan. Jenang selawader kalen sesonder apuranto ingkang wonten lepat kapulo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.